luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik bareng ngono lho. Wong kae rebutan nggur salam ngono kae. Sesapa sik? Kowe sapa aku sik? Ya kena kowe sik, ya kena aku sik, ya kena. Yo. Assalamualaikum. Sopo sik? Kowe apa aku? Aku sik. Ya aku sik wae. Kono sik lagi kono. Oh ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bengi iki sing bengi luar biasa lho. Piye? Sakmene bane iki luar biasa apa? Luar biasa apa? Lah kelo nganti teko kono bareng kan. Biaja. Biaja. Biaja iki apa? Biasa wae. Wong salammu kaya ora wong pesantren. Lho. Salam ki sing dijangkepi sisan. Ketok nek kowe iki ra tau mondok doan. Lho, aku wingi mondok rong dina muleh. Opnam. Ora wong impusen tak. Kula yo kuwi salam iki dikompliti. Piye kowe iki nek aja jarone. Maksude dikompliti kuwi piye? Kompliti lakonono. Wong ki nek murid pesantren karo ora ki ketok. Wah, santri karo ora ki ketak. Ngoke omonganmu, Dan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah yo gur padha. Alhamdulillah yurabil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wasallim ajmain amma ba'd. Eta deh kowe kesurupan kiai ta Wengkeramas. Ini keserupan kiai kowe iki. Aku tidak habis pikir lho aku. Modelmu lah wong gur bakul dawet lho kok. Lah. Kowe iki mong bakul dawet ya. Assalamualaikum. Ala ora dipai. Kowe aja ngremehke profesi. Lho. Ambak-ambak bakul dawet ngene iki ling cita-citaku mensolehkan anak iki ya ora kalah karo kowe-kowe kabeh. Elah. Tenan po. Aja. Aja peh bakul dawet ning deloken anak-anakku sing saiki anakmu berkecimpung. Telu. Lho. Anakmu telu kan? Lho. Cacah telu. Sing pertama, sing pertama ning Gontor. Wih, elok. Iya. Sing terkenal kuwi to? Lho, lah piye to? Negeri Lima Menara ki perang Gontor. Oh iya bener. Negeri Lima Menara. Iya. Sing nomor loro. Nomor loro ning Tebu Ireng. Weh. Kurang elok piye? Elok. Elok sing ragil nomor telu. Al Azhar. Wis. Anakmu telu-telune iki ya mondok kabeh. Heh? Ya mondok kabeh. Ya dodol dawet ning ngarep pondok. Jangkrik. Sing ngomong tak kira iki. Ngomong iki dhuwur. Kojah ngene. Amung dodol dawet mbok pamerke to ter. Ning sak ora-orane rak cerak karo kiai, cerak karo pesantren. Dadi sedikit banyak kuwi ya ketularan apa ilmune, ketularan iso nulat dadi wong soleh, sok mben bakal iso mikul dhuwur mendem jero wong tuwa. Nggih mboten Bapak Ibu. Nah, rungokno. Iya bener. Iki iso nom-nom lho, Ter. Kok iso Bapak Ibu sih nom-nom iki. Nom-nom iki santri-santri. Iki 18 plus lho. Hei. Hei. Kok tak tungkak di sana kok. Iya ta maksudnya 18 plus iki maksudmu acara koyo ngene kok ngrembug koyo ngono. Maksude kok dadak 18 plus iki berarti nganggone micet lho. Pak waplok iku. Hei. Wah, omonganmu cendhingan teko. Ya aja tenangan lho, Ter. Aja ki sini-sini iki acara iki kabeh iki soleh karo solehkah kabeh kok soleh kuah. Wah, aja ngrebug masalah koyo ngono to. Wong kaya ngisi-ngisini tok ngisini. Tuku sarung dibundal plastik. Wah, iki. Tuku sarung dibundal plastik. Nah, kowe ngerti aku kok pantun ngopo? Ngopo? Sebabe aku elek aku pengen diarani cakep iki nek ngene iki. Kowe iki kepedenen. Ya lagi iki aku dilem lho. Iya. Tuku sarung dibundal plastik. Tuku graji dibuntel koran. Ora usah bingung mikir politik, ayo ngaji nglumpukke ganjaran. Bener. Tuku sarung dibuntel plastik. Alah melu-melu iki. Melu-melu kena. Ojo mai dosik, sing penting artine. Ya monggo.
tuku sarung dibuntel plastik. Cakep. Tuku graji dibuntel koran. Cakep. Ojo bingung mikir politik. Ayo do ngaji lan solawatan. Masuk, artine masuk. Masuk modek. Modiar wis jedak kowe. Modiar kowe. Modar ayo. Wis ra jegos. Tuku sarung dibuntel koran. Hei, kok ora plastik iki? Hah? Ora plastik iki piye? Loh, aku golek ukara dhewe lho melu-melu ngopo padake cah ora iso hobinggae opo piye. Oh iya iya. Tuku sarung dibuntel koran. Cakep. Tuku katul dinggo pakan pitik. Ojo bingung mikir kahanan. Ayo kumpul di satu titik. Yeah. Ketok e elek ya. Ketok e elek ning. Loh, ketok e elek ngati nemen aku kok. Nggih, nggo arep kelokke aku mrongos. Aku tak omongke dhewe lho. Iya. Ngapa? Omong-omongan soal santri mau, kemampuanmu jare kowe nyantri wis suwe. Loh, piye to? Ngene yo iki aku ki ngaji yo, gak-gak iki yo is paham, yo iso. Nek tangi krok ya. Loh, ora masalah. Sing penting wong kuwi yakin. Loh, yakin kuwi akhire dilakoni kanthi tekun kuwi, wah bakale iso ngetokke berkah. Oh, ngono. Loh, iya no. Lah nek ngomongke masalah apa kuwi mau mondok, lah kowe jare anakmu ki sobo teko tebu ireng teko gontor bareng kuwi. Eleh-eleh kowe yo ngerti. Anu kuwi apa bahasa Arab kuwi yo mudeng kowe. Piye to? Bahasa Arab kuwi stadium 4 lho. Lho, malah kaya penyakit to. Tegese iki wis tataran dhuwur. Lho nek kene aku percaya. Iki lahir karo unta bareng kok. Apa pamanku? Unta. Pawaanku pokoknya punuk untuk ini bisa ini bahasa Arab bisa nek kowe ra ngandel tak buktek kene-kene kemampuane dekne berbahasa aku iso bahasa Arab tenan po lho deh coba tak maju le tak tekon nge kanu gen kono sing tekon sandangan kuwi lho sawangen sik kopiah kuwi disawang oh iya selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ora tau maca liyane to kowe? Sing ora tau maca ki kowe. Lah maca ket mang kok nggur assalamualaikum tok lho. Ning nggon Arab ki ora ono assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pagi. Ngono kuwi ora ono. Wiwit iso tekan bengi anggar ketemu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh salame gur kuwi to. Salame gur kuwi to. General untuk semua. General untuk semua. Oh iya bener. Iya. Siang ini ba'da duhur. Sore ini ba'da asar. Malam ini ba'da isya. Malam sekali ba'da tahajud. Wah, lagu ini, iku celuk kro, aku celuk kro. Iki tahun dok, iki Arab cara pesantren ini nih. Malam sekali ini, apa gue mau? Mbak Data hajut, terus aku ngaku jut, lo. Gak aku naik gorong. Arab cara pesantren ini nih. Masa? Lo, tapi ya tahu. Sobat, saya kita tak tengok kue caloro. Iya, tak tengok. Tak kono mumpung gratis leh. Alibata, kue naik piro. Telung puluh alah kodosok alah kodosok ngono kok jare mondok lele sing jenenge huruf Arab hijaiyah ku jumlahe 30 huruf alah kodosok kowe aja gawe teori anyar lho iki wis pasti lho alah kodosok huruf hijaiyah ku iki 30 lho ngono kok jare kemalaman lah pira alif bata lho ana pira 30 kodosok lah pira alif bata sak jim alah dal sing tekok sak jim ki lho sapa lho aku ki gur takok alif bata ki ana pira wah koclok kowe iki lah yo 30 ana 3 tok nggih mas 3 alif bata sak jim sing tekok sak jim sapa jan kuwi kupingmu pilek gendase ditekok ki alif bata kok
Oh, pertanyaane jebak iki. Jebak. Ya ora jebak. Kowe ngeprank pertanyaan. Loh, sing ngeprank sapa? Eh, Le, ngene. Piye? Sing jenenge wong sinau, dadi santri sinau, niate iki ngibadah. Ya iya no. Ora kena duwe pamrih pamer, ora kena duwe pamrih ngakali, ora kena duwe pamrih sok pinter. Oh, ngono. Lah terus? Iya. Ning semua itu tergantung niat, diuji dari niat. Oh, ngono. Ya ya ya. Iki umpama. Heeh. Delalah. Kowe dadi santri, arep ngaji, arep budal ibadah. Mongko jenenge wong ngaji ku jaman biyen kuwi rekoso. Rekoso mlaku adoh. Iya, iya. Delalah ngliwati dalan cilik, dalan setapak. Setapak. Umpama kowe arep ngaji kuwi delalah ning tengah dalan, ana letong kebu. Delalah. Ning tengah dalan. Sing mbok lakukan terus apa? Ya bali. Ngopo? Arep jukuk piring kowe wedi nek iki ilang. Iya taki? Eh? Ya anu, orang sana yang dinti ditunggu nih wae. Ngapa kowe? Wedi nek dijukuk wong. Lho. Wedi nek dijukuk wong iki mau. Kok angel toh? Angel toh. Lho. Wong perkara ngene kok angel iki lho. Lah iki kowe. Kemampuanmu niatmu iki diuji. Oh iya ya, kowe arep ngaji ndelalah ning tengah dalan ana letong kebu. Ya wis bablas wae to. Lho lha letonge. Lho nek kowe gelem dumen wong loro. Ora usah do udur. Setan. Iya ya. Aku no mah. Kowe iki ngomong kok perkara kaya ngono. Aku bangsa kok ngono kuwi ra seneng. Nek kowe seneng dumen wong loro, nek kowe gel. Lah sudi. Saiki coba tak tekok kuwi mau perkara perkara litrong. Heeh. Ya umpama kowe budal arep ngaji, dilelah numpak pit montor. Lah ning tengah dalan ngono kuwi ana wit asem. Lho, kowe piye? Kamu engko liwat kuwi genah angel to. Wong enek wit asem ning tengah dalan. Lho, kowe piye sikapmu piye? Ayo liwat kiwane no. Ayo liwat liwat kanan kirine ya ora iso wong kiwa tengene we jurang. Arep piye? Kamu engko kudu liwat dalan kuwi. Menek wit asem. Alalah. Terus anjlok liwat. Alah lah kok kangelan men lapit montormu arep buka ndi? Oh iya dene numpak bos. Sugi no piye? Lah terus piye carane? Ya angel. Lho yen aku iso lho. Piye? Ya bablas ae to. Lah wit asem e. Wit asem. Lho la wong asem semene lho dipikir ngopo? Wong kok kangelan lho. Niate ngaji ngibadah piye tetep bablas ae to. Piye kowe? Oh wit asem e sah. Wit asem semene kok mbok pikir angel lho. Iya. Oh ya. Berarti kowe sok mbelek liwat kono. Tak gawe wit asem e dadi gedhe. Tak rabuk nganggo letonge kene mau lho. Ben gede ben kuwi ora iso liwat. Letong meneh. Oh, sing sakmene mau mbok. Sawet tak rabuk nganggo letongmu mau dadi gede. Ya Allah Gusti, pintere Allah. Allah kok dinci. Iki awake dhewe yo menunjukkan, menunjukkan sithik sebagai santri iki yo selawatan. Oh, selawatan ben entuk berkah, ben entuk syafaat saka ngersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi aja ngisin-ngisinke aku to. Ngopo? Aku ora iso nyanyi lho. Oh, kok nyanyi? Selawatan ora nyanyi. Ya selawat pre ya padha nyanyi. Ya ora no, selawatan iki niate sing penting. Puja puji. Ngopo? Ngidak kabel aku. Nyetro. Ayo, selawatan. Saka sapa sih? Monggo Mbak, bareng lo salatu lo salam. Oh diiringi, diiringi Mas. Salatu lo salam. Salamullah, salamullah, ala Tuhan Rasulillah, salamullah, salamullah.
bodhe ana kurungan nggo wadah manuk manuk gedhe manuke sapa ayo gedhe cocak rawa susu susu gede gunane sapa kang susu gede ember yo gede masak tenan. Duh. Open-openanku ning omahe bangsane elang. Oh, iya iya iya. Terus burung hantu sing gedhe kae. Oh. Terus apa kuwi jenenge cendrawasih? Cendrawasih. Kuwi ya duwe cendrawasih. Lho. Hati-hati lho, kuwi kudu ana sertifikate, bersertifikat. Iya, sertifikat ono. Ono sertifikate komplit. Kakak tua ya duwe. Kowe open-openan koyo ngono kuwi. Aku sebagai santri iki open-openan kuwi ning omah mung siji. Apa? Garuda Pancasila. Oh. Lambang negara. Lambang negara ku sangat penting buat kita, Dik. Mbok openi, tak openi, tak junjung tinggi, tak hormati. Oh. Kita sebagai santri kuwi aja nganti lali karo dasar-dasar negara. Iya. Ana unen-unen kubul waton minal iman. Iya, mencintai negara itu sebagian dari iman. Oh iya iya. Maka kami himbau kepada seluruh santriwan dan santriwati untuk tidak henti-hentinya menanamkan jati diri bangsa kita. Untuk selalu membawa merah putih di tangan kanan dan kiri kita. Dan kita tidak akan lupa bahwa NKRI adalah harga mati. Cekap semanten natur kula. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur.